walaupun mamaku cerewet tapi bapakku tidak bisa jauh-jauh dari mamaku. Jarane kok anggar nyong merantau kelingan memakai bae gitu mama kayak langsung guyung-guyung langsung guyu lambe lamis lah bapak ngomong aja nggak nek nyong merantau nek turu kelingan memakai bae lah kan mamanya syukur yang men biasanya karena mamakai kok turu dewekan ya gue ya kangen mau memakai kayak gue jare guys kan mamakai langsung guyung-guyung kayak dalam temen apa elah mamakai langsung guyung-guyung kan mamakai langsung guyung-guyung guys. Bapakku udah demen merantau karena orang demen merantau wong anu bebah. Ya ora. Ya nek nang omah ora bebah. Karena kan bebah jauh-jauh dari mamake walaupun mamake jarene kayak pakai ayo togong. Nyong ora ngomong. Atau yeman. Nyong ora ngomong. Mamake kali togong anu ganteng tapi ya. Ya makane. Ora duwe. Ya makane bapake gue ora gelem jauh-jauh dari mamake guys. Bapakku itu tidak mau jauh-jauh. Kan ora tau merantau. Ya, ora gelem jauh-jauh wong mamake kaya keke eman. Mamake nu cerewet-cerewet. Kan ora tau merantau bapake konek turu. Walah, kelingan mamake. Tahu merantau bilang Dina balik ya, Mak. Lah kaya bapakmu nek toko menang mamake belum ngomong Dik. Denggon ora. Ora bapake tahu merantau di sit. Ya tahu telung dina nang Jogja. Mbok balik-balik aduh nyong kelingan Rika bae. Lah ya ora kaya kowe. Balik-balik nang ora betah. Kelingan Rika bae mak, aduh nang kana nang perantauan. Bapakku kerja ki demene sing kaya kae muat pasir, muat bata. Nek kerja sing menetap kuwi ora demen. Ya pancen karena tidak mau jauh-jauh dari mamake. Dongannya kan biasanya bapak-bapak kan seneng ya nek adokat bojo kayak bisa adokat bojo nang kana bisa. Lah pancen bapakmu nu setia. Aring bojo tapi ya kowe ora duwe. Bapakmu ora duwe. Oke, berarti sing paling berharga itu kekayaan atau kesetiaan, ya kayak. Paling mamanya berharga kabeh. Ya ora. Ya, paling berharga itu kekayaan atau kecintaan. Kesetiaan atau kekayaan paling berharga. Pilih salah siji. Pilih salah siji, guys. Ke paling itu kekayaan atau kesetiaan. Lah wong nyong ora ger milih salah siji milih lorone. Mama kan milih kesetiaan kok lah. Bapaknya berarti kesetiaan dong. Gimana gimana pakai perawan ya ora mikir kekayaan, mikirnya cinta karo bapakmu nu ganteng. Setia ya kaya El. Ya ora jadi milih para salah siji ki sing paling apa nyumpiki ngomong ke pribadi boleh ngomong. Lah gemenya mamake urung mikir apa-apa, mikire deleng raine bapakmu, orang mikir bapakmu orang duwe apa bapakmu wong miskin orang mikir. Sing penting bapakmu nuga gak dadi mamake demen. Lah terus iki karep berpaling anu wis tua guys, suara payu. Nah bapaknya si payu, bapaknya ora kae ya, bapaknya gue ora khawatir. Karep boleh sampe ayu asal sampe sing anu butuh lanangan, kowe nu payu El. Tapi yang sing anu butuh duit ya nu ora payu. Bapakmu nuga gak, tapi ora ada duit. Ora mirip karo mamake. Wah, anakku ora sih mirip karo mamake men. Ya ora, lihat ini pada mirip mamake, mau nyong anu anaknya bapaknya. Kan anu anaknya bapaknya nyong guys, udah anaknya mama. Malah aku anu bocah paling nyengiti nyong semua bola-bali mbok. Kan Pak, tapi paling ayu. Bola-bali kowe gemenar tak buang. Kan nyong paling ayu, guys. Nyong gemenak bapakmu orang larang El kowe wis ora karo mamake. Kowe gemien. Syukur. Ora dicereweti. Curiga bapaknya dipelet mamake dadi ora isa lunga adoh El. Iya. Aduh, iya. Orang masalah dipelet anu numpang hidup bapakmu. Ya, kayak anu mamaku wedi guys, wedi bapaknya berpaling dadi nek dina-dina tadi nek bapaknya karep merantau kowe disanjung-sanjung. Iya Pak, hati-hati nang kana ya. Anu disanjung-sanjung ya dadi nek men bapakku kowe nelangsa dadi ora sida. Mamake seneng nek ora sida merantau. Ora apa-apa. Mamaku kayak prinsipnya enggak apa-apa Pak, kita kencotan bareng, yang penting kita selalu bersama. Agia sih. Kan prinsipnya mamaku itu enggak apa-apa kelaparan, yang penting kita masih bersama, tidak pernah terpisahkan. Kalau bapakmu nang nyokon ke jam Kalimantan El, angger gelem, melu mari dulu tidak. Kan bapakmu ora gelem. Malah nyokon makan tenan Kalimantan. Ora tahu kayak gue. Bapakmu sing ora demen merantau dewek. Tidak apa-apa, tidak makan guys, yang penting tidak terpisahkan selalu setiap hari. Bareng-bareng ya, kencut bareng ora apa-apa gitu tadi mamaku. Ya, gemenya ya pancen nang siki ya lah. Siki ini. Makasih sopir idola. Takoni El wingi Valentine diwai apa? Diwai apa Mak Valentine nang bapake?
Valentine maning ngarep dhewe kowe wis ngomong gemian, kowe wis tau takon gemian mamake pacaran karo bapake dhewe apa. Mbok nyong wis ngomong aja takon-takon ae lah. Mamake bebek golek semawur anu gendani. Gena pacaran gawe kembangan nyong Valentine maning ae ya. Ya siapa tahu dibayi coklat apa dibayi Coklat kang Dik. ya nyetak kayak bata. Coklat bata kae, wong bapakmu tukang nyetak bata. Ya ora apa-apa, sepenting anggap baik ke coklat ya mak, silakan. Nih, mamake beruntung ngeli bojo bapakmu. Ora Bisa aja selingkuh. aja ngomong fine lah. Ora tau nyakiti. Kowe beruntunge nang kono. Kowe ngesuk terdongakna anu El. Kowe nang ngeli bojo ya. Ya sing gagah, yang sing eman. Tidak ada yang sempurna di dunia ini. Buktinya bapaknya Kayak gagah, bapaknya gagah orang sugi, giliran sing sugi orang kayak bapaknya kan. Ya beruntungnya itu Arep kan. boleh apa nang dunia ini tidak ada yang sempurna. Ya pancen orang anak, tapi ya paling asih mending walaupun uli kere anu orang nyakiti hati. Lah sik nek uli wong sugih, kowe duite pirang-pirang. Bola-bali ditinggal pacaran lah larana kaya pati nek. Kayak dibayi kata-kata gue ngomong kan. Berarti kan gue lihat si sugi apa sing setia. Halo guys, anak bisa yang golek sing setia, sing sugih. Ora, pilih salah siji, sing Ya, setia kowe apa sing misalnya sugi. bisa ya sing kaya gue. Tapi nek ora bisa ya misalnya ora uli wong sugih ya. Anu demen gagah tok ora tapi gagah tapi ora sugih. Ganteng ora sugih tapi setia, ora selingkuh, ora nyakiti. Ya uripe ora begitu ora tau sakit hati lah ya sih mending kowe aja gaweane milih-milih wong sing badane pirang-pirang jenengan digak nomah gedong, ditukokna mobil. Motor pirang-pirang tapi dina-dina ditinggal pacaran, bojo bolak-balik, malah laratine truk. Weh, milih sing Tadi sedang apa? selama ini bapaknya bahagia, kan bapaknya. Ya mamaknya sering bahagia, El. Mamaknya nek ora bahagia kowe nek kage ora ada duit, gonjangane kowe sekolah. Ditumpak napit boncengan Nah. wis bahagia ya. Oke. Mamaknya gemen ya, nek sore kae wis duwe duit ngonyangoni kowe. Wis duwe beras. Gas rapi, gas rapi, Duwe janganan, kowe mamaknya wis seneng. gas rapi. Sing kowe darani. Tapi kan ora tahu plesir, ora tahu Ya ora, plesir, tapi ora tahu ya- makan makanan enak, ora tahu plesir gas, ora tahu makan makanan enak ya tetap baik. Orang seneng karena standar kebahagiaan zaman siki gue ora kur duwe janganan tok, duwe janganan wis seneng. Kan sepenting plesir. Ya zaman siki lah, zaman mamaknya wis tua siki. Zaman nomene mamaknya kan si beruntungnya mamaknya ora sakit hati, ora ditinggal selingkuh nang bapakmu. Makasih sahabat. Kayak batin-batinnya mamaknya ngerti sing paduli wong sugih. Malah dina-dina malah awake gering, dina-dina ngenes, ngrasakna bojone kerja nang perantauan ora tuh balik ngirimi duit, saben mulan ngirimi duit pirang-pirang tapi orang ngerti anak-anak sebulan dua anak maning. Lah apa ora laratine? Nek bapakmu Ya makanya mamaknya jalan-jalan bapaknya baen, bapaknya gue wis setia banget bawa ke jalan-jalan baen. lah aku ya orang nyala-nyala nek ora blon lah. Gue kan kesumaning kan jarane mikir di dalam malam kok gak kesumaning ya gue tidak boleh disalah-salahkan. Ya tapi kan kadang dia angger teko kon apa-apa nggur kon mikir ora dadi. Berarti aja melu kayak mamaku guys. Mamaku setuju, anaknya setuju. Mikir jarane wis seneng kok tiba-tiba ya ora bisa harus kon mikir ya berarti aja ngeliat sing ya bapaknya. Ya wong kan kadang-kadang ya seneng kadang-kadang ya ora. Bapakmu kadang-kadang ya nang nyong tegawe bahagia ngira dong pikirannya ora kesuk. Digawe bagiannya kan priben. Ya balik-balik kan nyong kepak kena wedange. Ya tekek nayo gue. Kadang-kadang aku nggak kesuk ya bebek nggak kena. Dalam mamaknya jajali panganan wong India. Ya ora. Mamaknya bisa masakan India kan mamaku pinter banget masak guys. Masakan bapak bisa. Tukang masak nang ae. Mamaku ya justru pengalamannya lebih akeh kat nyong. Lah El takoni mamake. rumah kerja, mamake nurut-nurut kerja El, melu maring wong Cina, melu maring wong India. Lah mamake gemen ngono banget sengsarane. Jare mamaknya sugih, itu suara bapaknya kepriben sih. Lah ya gemen ramane ki sing apa mamake jawurne anake wong sugih kon ndolan nang omah. Wong lebih-lebih bojo bapakmu malah diusir nang ramane mamake. Sing sugih ke wong tuane itu mamake. Kayak sepil mengarep guys. Kini rumahku esi kayak kandang kumpul. Jadinya ngarep ngombe gerabah tapi wis ditemandangin nang mamaknya tadi. Lah ya urung. Wong nembe di telesi. Sekarang ngombe ndelang. Esuk maning. Ngomongnya siapa ngombe gerabah? Ya wong nang nyong nang ngombe gerabah ora tau bener. Kayak ngombe sekelimis ya kudune
aja mandek golek ngombai dhewe ulangi maning. Ya nyong kepengine sekarepku aja diatur-atur. Yang gak sekarpe bukan pakai barang dibayar mau. Aja diatur-atur. Bayar temen yang gak sekarpe dhewe. Jangan diatur-atur. Jangan diatur-atur Ibu, aku tidak mau kan nek duwe bos kayak gue kayaknya setruk langsung ya guys. Misalnya kerja duwe bos kayak gue pirang dina tak setruknya gendang telinganya pecah. Makasih Piti Boy. Lah jare sapa? Darani seneng kerja belum mamake. Mamake nekaring sing saja orang cerebet, wong anu bener, boleh kerja cerebet dari kowe sing anu dablak. Lah ya bola, apa ngerti? Nah kan ini suara anak kadang pitiknya dadi nyong wis ora tau lek takene Facebook tuh. Oke, teleng suasana di balik rumahku kayak ya. Anak sih asri banget kayak zaman gemien. Oke. Orang jantungan di Dalina kayak mamaku sarane jan mirip ponakanku. Dolan der wite apa ya? Oke guys. Oke, wite wong jan iki ya, ki nek rubung wong rubuhi omahku tapi wong anu pelit lah. Kon didol wite ana sing arep tuku ora gelem ki ya ki ngrubuhi omahku ngapa ora malah kae dandani omahku ya. Kayak nggak tukang masak, guys. Ada teman Uma L. Iya ki, tanggaku aduh ki makanya nek nyoleh ora weru kayak nang kayak adoh. Kayak nang kayak kadang orangna wong, guys. Nang kana tangga niki orangna tangga kayak sebelah kanan wis kuburan ya, kayak sebelah kanan kuburan. Jadi orang sak pedang mungkin tanggane kebudekan nyong ora duwe tangga. Ora duwe tangga. Sing kebudekan gue udah tanggane tapi kayak set anu wong matine sih lagi pada nang kae. Sing wong mati nang mburitan rumah sing pada kebudekan krungu suarane mama kayak saking sementara ke tengah alas ya. Ini udah ngalas sih. Rumahku ya udah dataran tinggi guys. Cuman emangnya sih asri ya. Masih asri sekali rumahnya. Malah ayam orang dari tangga. Kayak tangganya mau mati. Sing pada mati sing ora tenang. Sing pada mati sing ora tenang guys. Krungu suaranya mamaku. Lagi di Mandro buka ya. Suaranya mamaku seru banget. Padahal ya kadang mamaku kayak apa jenengannya kan megawe bae kayak ya pegawene ora rampung-rampung ya padahal ya wong anu wis bersih diemek maning ya giliran pegawene wis rampung dadakan ngemek ngarepan kayak ya anu di sabuti rumputnya padahal wis rampung ya pegaweane kuwi jenengane orang mencari gawean maksudnya nek misal pegawene rampung-rampung aja nyala-nyala nyong Ya orang mencari lah pancen mau memakai dewek sing ora gelem rampung-rampung pegaweane. Lah baru suket mana ngaring latar, suket latar ya risih mamake. Kok giliran pegawai rampung-rampung kayak gini, duwe anak ora gelem pada ngrewangi padahal lu mau makasih golek pegawaian, guys. Kadang lagi kayak engko nek pegawai rumah wis rampung gari ngresiki kali mbok kayak kaline diresiki. Ya kudune tiru kayak kue. Bebalah. Wong anu mamake orang golek pegawai ndak. Suket pada nang ngarep lawang ya kudune dibeduli dari si temen. Iya sih kayak mamaku ya kan. Kita semua mamak-mamak seperti itu. Ngoleti pegawaian tapi nek ora rampung-rampung nyalahna wong liya. Padahal dheweke sing ngeyi gue. Wanu sing bangkit kang kuburan terus dipaku mun-munanem bapake kayane lho. Terus jare yang kuntilanak apa di paku mun-munane.